galakmu. Diterusnya apa dinepke?
Lho pamintaku ular-ular kanggo Sriat Maja pinanganten. Nimas situasi. Wah, kaya penggirange Pak Anem, Nduk. Atut runtut tansah reluntungan. Aja ndelikke lho nak njaluk kresek sisan. Yen blero ya di. Boten, Om. Wes Ngrepek. boten dados punapa. Ing sarina sawengine Neno. Ya. tintingane Mas Damin Kondur Mas Damin. datang ingkang sak rambut Neno. lamun aja caketing ati Nano. yen cedhak tansah mulat situasi Pindo mimi amin tuno ayo nimas tanda Mangan wae tepi ora wajib Soale situasi mangan. berayan ojo lali ya nduk Pripun? Le. Nggih. Mriko pawel iki. Om ngono ya ning kene. Nggih. Nah, monggo niki jen kula. Nun. Niki kita mantene. Ibu ki manten lawas. Manten lawas. Aku kang redek kau ampun redek to, Pak. ado bojo cedak penyanyi lah iki sing kemare repot Mboten napa-napa. Sedaya niku tergantung kebutuhan. Cedhak penyanyi ra butuh. Tergantung iman. Ora nek masalah iman ra nek wong ngerti. Dik. Mboten ngajari Om. lah omonganmu ya Boten. sajane ngajari ngono Tergantung kebutuhan. Cedhak penyanyi, cedhak apapun kalau kita tergantung tidak kebutuhan, belas ora bakal. pantes boso siji pegatan Tapi Bogyanto
Monggo Mas Damin rebape yo. Dek yo ora lali diatore karo pepundenmu sing saka Laratan Sukareja Nduk. Iya Mak, iki Bapak Suradi wis dawuh awake dhewe sak kadang BAP iya ngono Nduk, mugi diparingi sehat bagas waras ya Nduk. Iya Mak, pangestune. Iki mulai nek sing ngeterke ra ya. Mboten, mboten. Jenengan Pak? Mboten. Om Nono niku wau kula titipne truk teng Bandar Gebang niku wae. Truk sampah iki. Mboten kok dilaleni jenengan dijelaske to mboten lho Om. Iya. Kula dereke anu rencang kula saking Bandar Gebang. Om Nono, Nggih sampun. nggih ampun supe menika Mas Damin sak rencang keparang samangke mbok bilih tangga temalih badhe ginakaken sumangga ngatur wis dipun bareng murah. Monggo iya. 500 nggih Pak Teh. Ya ora apa-apa kabeh iki pas duluran nduk wayahe kaya ngono ki ya ora apa-apa. Nek Om Nono ki pun pitados. Eneke guru manut karo manut. Leres ngatur Omku, penting diparingi sehat bagas waras. Tanjakne sijine lali janjine wis. Niki dereng rampung lho Pak Teh. Wis dicuntes ae kesuwen. Niki Om Nono nggih wonten live streaming salam saking Om Rokdut. Nah, nggih Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bali salam. Mudah-mudahan
kasih.